terjadi dalam perjalanan hidup Rasulullah SAW, yaitu perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Kita sebut sebagai peristiwa besar, bahkan peristiwa yang luar biasa. Keranten perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW niki diceritakan, disampaikan oleh Al-Qur'an. Nggih. Napa mawon ingkang disampaikan kali Al-Qur'an niki berarti peristiwa besar, peristiwa penting. Nggih. Napa malih cara Allah Subhanahu wa taala memberitakan tentang Isra Mi'raj niki diawali kali kalimat tasbih. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa al-ayah dan seterusnya. Kalimat tasbih niki menunjukkan sesuatu yang luar biasa. Mila kita niki kalau melihat sesuatu yang luar biasa yang di luar jangkauan kita, niki kita dianjurkan membaca kalimat tasbih, ningali keindahan alam, subhanallah, ningali keajaiban alam, subhanallah, ngoten. Dan kalimat tasbih ini hanya Allah yang mempunyai. Tasbih ini hanya disandarkan kepada Allah, subhanallah. Mboten angsal Allah ini diganti liyane, mboten angsal. Lah, pemberitaan atau Allah memberitahu tentang Isra Mi'raj ini dengan kalimat tasbih awalnya. Di awal surat, subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa dan seterusnya. Niki menunjukkan sebuah peristiwa yang di luar jangkauan makhluk akal manusia. Ini hanya kekuasaan Allah saja di sini. Milo, kalau kita umat Islam ketika mengingat perjalanan Isra Mi'raj niki, kita mengadakan sebuah perayaan, sebuah peringatan. Yang ini kula kinten biasa mawon, mboten perlu diperdebatkan. Keranten mangkin jenengan akan bertemu dengan pendapat-pendapat yang mengatakan bahwa peringatan Isra Mi'raj niki bid'ah. Napa sing bid'ah? Isra Mi'raj niki kisah Qur'ani, ngaten nggih, kisah Qur'ani, cerita Quran. Terus kita bahas, lho napa sing salah kalau kita membahas tentang kisah Al-Qur'an? Kenapa Isra Mi'raj? Lah karena Isra Mi'raj niki pemberitaannya dengan tasbih, subhanalladzi. Hanya Isra Mi'raj niki sing pemberitaannya dengan tasbih. Niki menunjukkan Isra Mi'raj ini peristiwa yang sangat istimewa bagi kita umat Islam. Apalagi peristiwa Isra Mi'raj niki mengingatkan kita, menyadarkan kita akan sebuah nikmat yang luar biasa yang telah diberikan oleh Allah SWT kepada kita umat Nabi Muhammad SAW, yang kita sering tidak sadar, yang kita sering melalaikan nikmat niku, sehingga kita menganggap itu biasa, padahal niki nikmat yang luar biasa yang tidak ada tandingannya. Napa niku nikmatipun? Yang berkenaan dengan Isra Mi'raj adalah nikmat diperintahkannya sholat 5 waktu. Niki luar biasa niki sholat 5 waktu niki. Kalau kita tidak tahu nilainya, nggih akhirnya nggih ngoten niku, sholat si ayas-ayasen. Karena tidak tahu nilainya. Sholat kadang-kadang ambek merengut, sholat kadang-kadang ambek wegah, males. Sholatnya diengkuk-engkuk. Sholatnya dingkuk-engkuk sholat. Karena kita tidak tahu nilainya nikmat sholat niki. Makanya di sini kita bahas supaya kita sadar niki nikmat yang besar yang tidak ada tandingannya. Nikmat untuk umat Nabi Muhammad SAW. Paling tidak harapan kita sak mantune kita niki memperingati Isra Mi'raj ngeten niki, kita tambah semangat oleh sholat. Kita tambah nopo? Berusaha untuk memperbagus kualitas sholat kita. Paling tidak juga ketika kita melaksanakan sholat dengan hati yang bahagia, boten ayas-ayasen niku wau, boten wegah. Sholat ini boten menjadi hanya sebuah beban,
Akhirnya rek salat dadi beban, jenengan rek mantun salat rasane lega aku mari salat wis. Lho gawe salat iki apa sih kok lega barang niku? Salat iki beban ta mung gue sampean kok sampai lega barang. Ketokane bener tapi salah niku. Nggih. Nah, salat niki sesuatu yang luar biasa sampai Rasulullah SAW sendiri menganggap salat ini sebagai hiburan. Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah. Allah menjadikan salat ini sebagai hiburanku loh. Ayo jenengan salat sebagai hiburan apa mboten? Sik dereng kula kali jenengan sik sebagai beban. Sampai Rasulullah itu kalau mendekati waktu salat ini koyo gak sabar, koyo tiang niku nggih, koyo lari-lari niku kepengin ndang ketemu gendaan ngoten lho Pak. Nggih, saking ya napa sih rasane kalau ingin segera bertemu dengan sang kekasih lah, berbunga-bunga. Rasulullah salat niku berbunga-bunga, Pak. Wajahnya itu sumringah, seneng rek salat niku. Rek kula kan kadang-kadang wajah ambek merengut ngoten lho. Ambek wegah. Karena tidak tahu maknanya tentang sholat, kurang mengerti bagaimana nilai sholat dalam kehidupan kita dunia dan akhirat kita. Milo kita ngeten iki cek tambah sadar. Kula piyambak nggih mboten sempurna salate Pak, jauh nggih. Tapi paling tidak monggo kita sareng-sareng supaya kita ini menyadari bahwa sholat niki terus masuk nikmat yang besar yang diberikan oleh Allah SWT kepada kita umat Nabi Muhammad SAW melalui peristiwa Isra Mi'raj. Kadang-kadang kula kali jenengan krungu adzan koyo beban ari. Krungu adzan asar lu cepet rek. Sik tas zuhur moro-moro asar ngono. Terus gak sadar rek dek niku wau salat zuhur jam 2:30. Ya mesti ae cepet wong jam 2:30 salat zuhure. Kait salam ya adzan niku nggih. Nggih napa nggih? Niki lho. Napa kok disebut nikmat niki? Salat niki. Ngeten Pak. Masya Allah, alhamdulillah dikei salat niki. Salat niki ibadah yang luar biasa, gampang, sederhana, enteng, fleksibel, simple. Napa malih niki? Menggambarkan sebuah kemudahan dalam salat niki. Nggih napa nggih? Salat niki enteng napa abot Pak? Ngomongnya gak jelas niki nggih. Apa napa enteng? Ono sing muni abot iki katanya sajane ono sing kate muni abot iki Pak Sungkan ngoten lho. Pun ngeten pun katakanlah jenengan muni abot. Abot napa ni? Ayo kita sadari, ayo kita amati bersama secara objektif. Kula gak gawe dalil, kula ono kitab ditutup, kitab sing reno kitab wis. Ayo salat niku abote ndek pundi? Ndek pundi salat? Jenengan ngadeg ayo. Laksanakan salat mana yang berat? Jenengan salatnya ambek ngeden-ngeden ta? Mboten kan? Meyek-meyek ta? Mengge-mengge ta, gemobios ta kringete, mari sholat kunang-kunang ta, boten kan, sholat niki enteng, napa sing berat, objektif mawon. Rek masalah perasaan niku nggih, benten-benten tiang niku, nggih kan, wong perasaan gak iso dadi ukuran, perasaan itu namanya subjektif, perasaan itu subjektif, ono barang enteng iso dadi abot karena perasaan, ono sing abot dadi enteng, wong rek kadung cinta jarine, yo nopo? Kalau cinta sudah melekat tai kucing rasa loh, tai kucing iso coklat karena perasaan ku objek subjektif namanya niku nggih, gak iso gawe ukuran. Rek wong kadung seneng kadung cinta, gunung pun kan kudaki lautan kan, padahal niku abot niku munggah gunung nyebrang laut niku, tapi dadi enteng karena napa cinta niku perasaan, gak iso damel ukuran subjektif niku. Kita berbicara objektif. Nopo sih abote salat? Ayo jenengan nyoba ngadeg salat. Endi sih? Sampeyan salat yo gak tak delok, moro terus meyek-meyek saking abote. Moro kelaran, mercing-mercing, gemobios, medeli-medeli yo mboten niku. Ayo pundi sing abot? Objektif lho Pak nggih. Sportif kita mana? Sing abot mboten wonten. Seluruh gerakan salat itu enteng karena sesuai dengan kontur tubuh kita. Ndak ada yang memaksakan diri. Kulo kalian sholat gak dikongkon mari sujud koprol boten, sami Allahu hamdah kayang nggih boten, enteng nggih napa nggih? Nggih, objektif niki kita amati enteng nggih kan? Ndak ada yang berat sih abotan aerobik Pak, senang aerobik, waduh kepingin membakar lemak nguduno berat badannya sampai mengge-mengge pencolotan koyok ngoten niku, meyek-meyek baru ditimbang mek mudun sak kilo tok.
Mari ngono sarapan sego pecel entek loro mundak meneh 2 kilo kon yo. Gak ono gunane mau menyek-menyek menggen-menggen wae lho. Pundi ayo salat boten sampai koyo ngoten. Orang sepuh tok, orang sepuh pun saged salat, arek cilik saged salat, tiang sing rodok gak patek kuat yo saged salat. Mana? Gerakan-gerakan salat itu pun niku juga banyak yang bersifat sunnah. Artinya kalaupun tidak bisa dilakukan boten masalah. Kalaupun yang sekelas rukun koyok nopo, koyok berdiri, rukuk sujud itu pun kalau dalam kondisi kita tidak mampu, boten nopo kok, boten dilakoni. Oh gak kuat aku, sholat sampai ngadeg, lungguh, gini apa nggih? Lenggam boten nopo, sah, yo sah, wong ancen isone lungguh, ganjarane podo, mbek sing ngadeg, wong ancen isone lungguh. Oh iki gak kuat lungguh niki, ana apa Pak? Nek gak kuat lungguh? Napa? Leyean, mbok mlumah, mbok miring sak karepe wis sak enake. Sing diobano ya sak apa-apane sing iso diobano wis. Takbiratul ihram iso ngangkat tangan ya tangan, gak iso ngangkat tangan ya wis. Bahkan dengan isyarah pun itu bisa. Selagi kita sadar isone mek ngangkat driji tok ya angkatan drijimu. Mulai takbiratul ihram sampai salam nggih angkat driji tok. Sampai ketip tok niku lho. Bisa ketip saja, ketip iso gawe salat kok. Ketip tok niki saged damel salat. Ya mulai takbiratul ihram sampai salam mek ketip tok sah wong ancen isone ketip. Lah nek gak iso ketip ya nanti pendem selak mambu. Wong gak iso ketip lho. Lho mana yang berat itu? Objektif lho niki. Niki gak mengada-ngada. Ayo kita ndak usah masalah perasaan, dibuang perasaan niku. Objektif enteng kok salat. Nggih napa nggih? Nggih. Apalagi kalau dalam kondisi kita yang tidak ideal, tidak seperti biasanya kayak wong lelungo misalnya, tambah iso kok sholat di kendaraan, ambek lungguh di bis, ambek lungguh di sepur, di pesawat, numpak unta, numpak jaran, iso kok sholat dengan cara semacam itu. Loh enak kan sholat, nopo nih sing abot? Mana yang memberatkan tentang sholat? Tidak ada, kita tidak bisa mencari. Sakit kok. Malah nih sholat ini paling angel dinyang, koyok ibadah sing gak iso dinyang mek sholat tok. Ayo nopo, jenengan kondisi nopo sih sing sekiranya terus oleh gak sholat buat nonton dalam kondisi apapun, atau kalau kalian tidak punya wudhu misalnya, atau najis gak iso bersesuci, ya wes sholat toh ada sholat hormat waktu, sholat hormatil waqt ada, masih diwajibkan sholat walaupun hanya untuk hormat waktu. Mungkin kalau sudah bisa memenuhi atau sudah bisa sesuai dengan syarat sahnya, sholatnya dikodok sing mau hormat waktu. Loh, itu ada cara-cara kok. Nggak ada sudah. Wong niku sampai iso kedip tok esek dikongkon sholat kok. Bahkan ada lagi keterangan dalam kitab-kitab fikih, asalkan masih sadar walaupun dia tidak bisa berisyarah, kedip gak iso, ngobano awak gak iso, asalkan sik sadar sik dikengen sholat hanya dengan perasaan, boleh itu sah wong ancen iso ngoten. Gak iso dinyang sholat ini dalam kondisi apapun, dia masih diperintahkan sholat. Perang usik dikengen sholat wonten jenenge sholatul khaif, sholat perang, sholat dalam kondisi perang boleh. Ya aja ngadep kiblat rek musuh ndek etan ya gak usah. Nggih. Mari takbir terus mencolot singitan tiarap mboten apa wong ngancene salat dalam kondisi perang. Lho perang nih lho tasik gak oleh ninggal salat. Lah kok ten nggen kula atase biyodo ae ninggal salat. Tiro sing ngoten, Pak. Nggen kula niku nggen kula. Nggih, nek ten mriki ana apa, Pak? Oh sami. Nggih berarti wong nggen kula ketularan tiyang mriki berarti nggih. Lho niki lho nggih. Sholat itu enteng, jelas dari segi gerakan fisik tidak ada yang memberatkan. Terus dari segi pelaksanaannya, waktu pelaksanaannya fleksibel. Jenengan saat niki wonten sing dereng sholat isya, wonten kan mungkin, boten usah khawatir, waktu masih panjang. Ini jenis fleksibel, bisa dilakukan, ada waktu ikhtiar, waktu pilihan. Waktu pilihan, al afdol sing paling apik awal waktu, niku memang makanya kita ikhtiarkan awal waktu terus. Tapi kan jenenge menungso kadang wonten niki wonten niko, wonten berbagai macam hal, akhirnya ndak bisa awal waktu, boleh kok pertengahan waktu, boleh kok akhir waktu. Bahkan Rasulullah juga pernah sholat akhir waktu.
Cuma Rasulullah mboten koyo kula kali jenengan. Nek kula kalian balak-balik ngoten nggih. Rasulullah mboten nggih, hanya sekedar Rasulullah mau menunjukkan iki lho akhire salat A B C niku sebagai patokan syariat nggih. Nek kula kali jenengan langganan salat akhir waktu mek bedone niku tok. Tapi itu boleh kan? Ada pilihan waktu. Loh. Niki fleksibel. Terus salat ini mboten ngenteki umur Pak saestu. Kenapa? Sholat ini durasinya sangat singkat. Jenengan sak sholatan pinten jam Pak kira-kira? Oh menitan. Perasa kula jam-jaman. Masih ustad nggih menitan, gak mungkin jam-jaman. Nggih napa nggih? Sholat paling 5 menit, 10 menit istimewa sampunan. 10 menit dikali 5 pinten Pak? 50 menit gak nganti sak jam. Niki lho sholat kita itu. Sholat sing wajib kita cuma ini tok, cuma membutuhkan waktu 50 menit, itu pun gak dilakoni langsung 50 menit boten, dicecil isu 10 menit subuh iya kan, awan 10 menit duhur, sore 10 menit asar, surup 10 menit maghrib, bengi 10 menit si oleh cicilan nyicil berarti lu enteng apa timbangannya langsung kontan 50 menit tuh tambah abot. Niki nyicil oleh dicecil dijumlah cuma 50 menit. Rek dihitung-hitung prosentase Pak nggih, prosentase 24 jam satu hari, 10%-nya 2,4, 5%-nya 1,2, sik sak jam luwe 5% Pak. Lah kita sholat gak nganti sak jam berarti tidak sampai 5%. Oke lah kalau hitung jenengan termasuk orang yang sholatnya 5% sak jam luwe, karena sholat sak wiritane sak sholat sunai. Oke, dianggap mau setiap sholat wonten wiritane wonten sholat sunai, sehingga dihitung 5%, 1 jam lebih. Oke, cuma 5% kan, cuma 5% ibadah yang disebut imaduddin, ibadah yang pokok tiangnya agama niku ternyata mek 5% dari kehidupan kita, gak ngenteni umur. Kalau di total misalnya jenengan besok di total kali Gusti Allah umur 20 tahun. Kalau contoh 20 tahun, karena 20 tahun itu umur sing wis jangkep lah, wis ibarat urip wis jangkep, tau dadi bayek, dadi arek, dadi remaja, dewasa, sakniki manula, wis nyambut gawe, wis pensiun, wis jangkep, wis senengi donya, wis tuwuk, wisan wis sembarang niki, nggih. Puber wis puber ping 10 niki wisan ya, wisan. Lho niki kita kalau umur 60 tahun anggap wow sholatnya 5% Pak nggih. 5% berarti pinten? 5% dari 60 pinten? 3 tahun. Jadi besok rek dihisab kali Gusti Allah, uripmu pirang tahun di donya? 20 tahun Gusti. Malaikat piro sholatnya? 3 tahun. Sholatnya 3 tahun. Itu pun rek jangkep loh Pak. 3 tahun itu berarti mulai bayi sampai umur 20 gak oleh putus loh niku. Jangkep. Lahir jam 10 isu dhuwur wis salat pisan. Sampai umur 20 wonten tiyang Palawijan sing bayi procot langsung salat. Sak sunai sak wiritane. Rek misale wonten bayi ajaib, menungso ajaib, misale wonten niku lho saya ketemu 3 tahun. Lah kita rata-rata salate sak jeke balik. Niku termasuk istimewa. Kadang-kadang wonten tiyang sing salate sak jeke pensiun kait salat. Wonten sing luwih parah meneh, alhamdulillah ana hikmahe, sajeke bapakmu kena stroke saiki salat lho. Salate ngenteni kena stroke. Ya napa niki? Hitungane ya napa sing mulai bayi sampai umur 20 gak putus mawon rek salat sik ketemu 3 tahun. Bandingkan dengan tidur kita. Turu aktivitas hidup kita yang namanya tidur yang pasti kita lakukan, turu nurut survei, nurut penelitian menungso niki rata-rata dalam 1 hari tidurnya menungso sak jagat niki, dudu wong Jawa tok, dudu wong Indonesia tok, sak jagat diteliti kali ahline niki menungso rata-rata tidur itu dalam 1 hari 8 jam Pak. 8 jam. Kalau 8 jam berarti 1/3 dari 1 hari. 24 niku dibagi 3 8. Berarti besok dihisap di total jenderal kali Gusti Allah umur 20 tahun sholatnya jelas gak nganti 3 tahun, turune 1/3 swidak pinten? 20 tahun. Ayo misalnya besok kula kali jenengan ono sing ngarani sholat iku abot Gusti, malaikat gregeten abot endi? Ketekmu luwih abot timbangane sholat ngono. Wong ketekmu 20 tahun kok iku durung ngilermu lho sing tak hitung iku.
sik ketekmu tok sik luwih abot. Artinya apa yang berat secara durasi waktu? Ndak kok, ndak menghabiskan waktu kok. Dan sangat fleksibel. Upamane rek lunga, aduh si ono jamak. Si ono jamak salatnya bisa digabung sehingga praktis tidak menyusahkan. Wis digabung didiskon 50%. Sing salate petang rakaat jadi kosor lho yo napa? Enake yo napa ngoten. Lho nggih kula ini termasuk yang sing sering lunga, Pak. Ndak ada merasa keberatan dalam salat. Enteng biasa. Ndak masalah apalagi nggih sakniki fasilitas salat di dalan-dalan nggih sak paran-paran, di stasiun, bandara, di gini terminal nggih ono gini salat. Sampai nang luar negeri kula seminggu yang lalu baru datang dari Jepang, Pak. 2 minggu kula di Jepang. Ndak kesulitan, musim dingin salju, pakaiane rangkep-rangkep yo iso salat. Carane yo napa nggih wonten carane rek ngaji. Ndak ada yang ketinggalan, bisa itu salat. Ngoten lho. Makanya kalau ada orang yang merasa berat sholat endi, ayo objektif wis dudono secara keilmuanmu ndi sing abot gak ono, enteng kabeh cara pelaksanaannya, waktunya, terus mari ngoten durasinya, tidak ada yang memberatkan. Disebut nikmat barang sing koyo ngono enake, entenge, gampange, subhanallah niki merupakan amalia yang menentukan nasib kita dunia dan akhirat. Bahasa gampang ini swarga niku saged dituku ambek salat. Barang enteng koyo ngeten iki saged nuku swarga. Makanya sampai Rasulullah SAW memperingatkan kepada kita, awwaluma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah shalah. Sing pertama kali dihisab besok di akhirat niku salatnya. Kula kalian besok niku waktu ngadep Gusti Allah, sing pertama kali dihisab ya apa salate wong iki. Yang niki nang tonggo sedekah sik engko liyane salate ya apa salate niku sing pertama kali dihisab, gak main-main niki. Sampai terus Rasulullah fa idza saluhat faqad aflah, rek salate iki apik slamet wong iki wis. Wa idza fasadat, rek salate gak kena, salate gak bener, khaba wa khasira, pasti celaka, pasti merugi. Kan termasuk niki nikmate Gusti Allah, barang sing enteng, barang sing ringan, barang sing gampang, tapi menentukan nasib kita di akhirat, bahkan sampai menentukan nilai dari amal kita yang lain. Fa idza saluhat saluha sairul amali wa idza fasadat fasada sairul amali. Kalau sholat kita baik, maka baik pula nilai ibadah-ibadah kita yang lain, amal-amal kita yang lain. Kalau sholat kita tidak baik dinilai Allah, waliyadzubillah, maka nilai-nilai ibadah kita yang lain juga tidak baik. Makanya disebut imaduddin. Yang bayangkan Pak, imaduddin, cagak tiang, ya napa sih cagak tiang di dalam sebuah bangunan ini perannya untuk menyangga supaya bangunan ini tetap berdiri kokoh, sehingga bisa manfaat koyok niki cagake wonten nggih kuat, iso dinggeni, iso dimanfaatkan, digawe ngiyup dari panas dan hujan, digawe tempat tinggal karena ono cagake. Ketika cagaknya rapuh, rusak, maka bangunan pasti akan ambruk, runtuh. Rek ambruk saged dipanggoni, Pak? Mboten saged. Lah wis ambruk, bahasa gampangane api ana pone sing apik, oh keramike apik, interior eksterior cete macem-maceme gak ono gunane wong ambruk. Ngoten lho gambarane niku. Sehingga tiang rek gak salat apik kaya apa ambruk padha karo eksterior interior sing gak ono gunane karena omahe ambruk. Makanya guru-guru kita sing wis salat wis sing penting salat wis. Masya tak mungkin sik maksiat, masya mungkin sik gak bener uripe, wis sing penting njaga salat, insyaallah suatu saat selamat. Ibarat bangunan masya kelakuane kurang apik rek salat niku sik cagake sik kuat. Nggih cuma omahe elek ngoten tok mawon wis. Cuma kan sik iso dinggeni, cuma gak garai kerasan mek ngoten tok mawon. Cuma wonten omah niku. Karena cagak niku nikulah pentingnya salat. Mila monggo para bapak, ibu sederek sedaya, kita niki sudah diberi nikmat oleh Allah. Iki lho rek, salat iku gampang, wis talah lakonono nggih. Abot niku masalah perasaan nggih. Kadang-kadang wonten tiyang niki masyaallah oleh golek rezeki, oleh nyambut gawe sampai mengorbankan salat. Lah niki karena ndak tahu nilainya salat nggih. Ngapunten niki tiyang yang tidak mengerti tentang nilai salat dan makna rezeki.
Makna rezeki. Bukan kadat yang model koyo ngoten, Pak. Saking sregepe nyambut gawe, temenane nyambut gawe sampai ninggal salat. Wonten apa mboten wonten? Kata sakniki niki. Jarene golek rezeki. Lho lali tak rezeki tok Gusti Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Rezeki tok Gusti Allah. Rezeki saking Gusti Allah. Dan rezeki niku bukan yang kita miliki. Rezeki itu bukan yang apa yang ada di tangan kita, belum tentu. Rezeki itu sesuatu yang kita nikmati. Walaupun itu bukan milik kita, kalau kita bisa menikmati ya itu juga rezeki kita. Walaupun itu milik kita, tapi kalau tidak bisa menikmati berarti bukan rezeki kita. Ngoten tok mawon prinsip rezeki niku. Dan rezeki niki ketika kula kaliyan jenengan umur petang wulan ndek jero weteng niku sampun dijatah kali Gusti Allah. Gak kurang gak nambah. Mboten nonton sing saged ngurangi, mboten nonton sing saged nambah kecuali Allah. Karena Ar-Razzaq itu hanya Allah. Makhluk sedaya niki Al-Marzuq sing dikei rezeki. Gusti Allah sing kei rezeki. Hatta kula kaliyan misale ana wong dirampok entek donyane. Rampok niku mboten njukuk rezekine, njukuk donyane, njukuk duweke, njukuk hartanya, tapi tidak mengambil rezekinya. Wong rampok juga Al-Marzuq kok. Tidak bisa rampok itu mengambil rezekinya orang lain. Rezeki itu di tangan Allah. Lah kalau orang itu rezekinya habis, wis jatane entek, babak masih duit triliunan mesti mati, pasti niku. Rasulullah yang mengatakan innan nafsa lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha. Menungso gak bakal mati rek rezekine mboten entek. Berarti rek wis entek rezekine pasti mati. Babak duitku sik akeh gak ngurus, wis mati wayahe mati. Rezekimu wis entek. Lah terus niki donya kula rezekine ya rezekine bojomu, anakmu, keturunanmu. Dan wong liya sing bakal melbu keluargamu. Kok bojomu rabi meneh ya bojomu iku ya melok ngrasakno. Engko anakmu kawin wong liya dadi mantumu ya melok ngentekno donyamu barang. Nggih napa nggih? Lho nggih niku jenenge rezeki. Makanya jangan bangga dengan duitku akeh, durung tentu rezekimu akeh. Apalagi sampai dibelani napa nglakoni barang haram. Dibelani ngakali, dibelani ngelakoni sing mboten sesuai dengan tuntunan syariat, terus ninggalno sholat pisan kaya apa? Wah aku buktine oleh akeh dengan meninggalkan sholat, tapi nek duduk rezekimu gak kira kepangan. Nggih. Malah maris mati, mari ngono bojone dadi rondo, ninggal donya akeh. Masya Allah wong rondo teles Pak, diincer ambek Joko, kadhe Jokone Joko remek gak duwe penggawean. Akhire nggih wis sapa sing ngrasakno donya sing akeh sing ditinggal sampai sing mati nggih otomatis Joko sing lemek niku wau. Lho nggih mungkin sing mati yang ngelus dodo kurang ajar awak sing nyambut gawe sing ngelumpuk-ngelumpuk kon saiki karek menikmati medingkrang di omaku dadi juragan saiki motorku kon tumpaki sepeda motorku ya kon tumpaki. Sampun Pak, gak usah diterusno, nggih. Niki ten langgar gak enak nggih. Jangan cek seneng rek dijak terusno ngono. Lho niki lho, kenyataan kan niki. Ngoten lho. Ngene tirose Gusti Allah Rasulullah niku wau gak mungkin mati rek gak rezekine entek. Sehingga wonten tiyang sing rezekine niku padha, matine iso gak bareng. Karena napa enteke gak bareng. Nek kula gambaraken misale wonten tiyang 3 A B C rezekine karek 100 piring misale niki. Misale si A bendino mangan petang piring ya 100 piring so gawe selawe dina Pak, selawe dina engkas si A mati. Lho apa kok mati? Entek sak rezekine wong bendino mangan petang piring jatahe 100 piring ya entek selawe dina. Lho si B kok durung mati, si B 2 piring kok bendino dadi matine ya 50 dina, 100 piring iso digawe 50 dina. Lah si C kok durung mati wis 50 dina, lah si C tirakat sak piring iso digawe sedina dadi 100 piring ya iso gawe 100 dino. Lho niku gambarane Pak nggih. Mulane wong sing mangane mbah-mbah cepet mati Pak nggih. Mending kate mangan embu mikir kira-kira. Dungaren Pak gak embu sik talah. Aku wingi ngaji ku ya setengah percaya enggak tapi ya rada grogi ya wae. Lho terserah jangan percaya monggo, gak percaya monggo pun jenengan embu-embu. Berangkat dhisik gak masalah kok nggih. Lho niki lho gambaran rezeki niku. Niki kula gambaraken perlu napa? Ojo sampai kita niki jarine golek rezeki dibelani sampai ninggal salat napa mulai plus dibelani nglakoni barang haram ngakali wong kaya wedi gak oleh rezeki.
Koyok wedi rek gak keduman rezeki wis dijatah mbek Gusti Allah, gak ono sing iso njukuk jatahe Gusti Allah, ngrubah jatane Gusti Allah mboten wonten. Yamhullahu ma yasha wa yusbit, Gusti Allah sing saged merubah dan menetapkan iku hanya Allah. Mila niki penting nggih, salat niki monggo dijaga, kok sampai salat mek butune tok. Nggih. Akhire uripe kok dikek coba terus akhire ninggalno salat. Gak tau ketok salat nang masjid saya. Aku prei gak salat-salatan opo. Salat mulai 6 sampai tuwek melarat ae. Aku gak judo aku salat iki. Lu salat kok salat kok judo-judoan. Iki gak ono salat judo-judo. Salat iki gak gawe golek sugih aja nih, Pak. Buktine tiyang salat yo ono sing sugih ono sing melarat. Sing gak salat sugih kabeh yo enggak. Yo ono sing sugih ono sing melarat. Wong niku sange Gusti Allah kabeh, di samping kita tetap ikhtiar. Lho niki sing penting monggo kula kalian sadar bahwa sholat niki sesuatu yang penting, sehingga ketika sholat minimal cek seneng hatine kate sholat Allahu Akbar, ya Allah iki nikmat iki ngoten lho. Aja aduh ya oleh sarokaat rek ya suwene lho malah sambat sholat iki. Tiyang salah satu bentuk nopo kemunafikan itu ketika orang itu malas di dalam sholat, wegah dalam sholat, itu berarti hati kita ada munafiknya. Bahaya nih Pak. Lho niki pembahasan niki kula kan cek seneng salat, cek gak sambat salat, cek gak rasane salat koyo beban, koyo ganggu aktivitas, koyo ganggu kesenengan, modele koyo ngoten pun. Ngono lho kok adzan, wadah adzan rek lho. Koyo salat koyo ganggu modele ngoten lho. Lah diharapkan setelah ini kula adzan masyaallah adzan rek iki salat iki nikmat sing luar biasa, iki nentokno akhiratku hari gak main-main iki, padahal koyo ngene gampange. Akhire kula kalian syukur nang ngene Gusti Allah, salate akhire berusaha minimal seneng atine, dan seterusnya kita berusaha untuk memperbagus salat kita. Nggih. Ya napa carane memperbagus salat kita supaya salat kita dinilai fa idza salahal sairu amali, sing dianggap salat apik ambek Gusti Allah, paling tidak ada ikhtiar yang harus kita lakukan. Yang pertama, salat ini kedah dilaksanakan berdasarkan ilmu. Ayo Pak, jenengan kate nglakoni apa lak mesti kudu ngerti ya Pak nggih. Jenengan nyambut damel nopo, kate nglakoni apa mesti kudu mengetahui kan, ada ilmunya. Kate lapo-lapo iki kudu ngene mempelajari dhisik. Bahkan kate buka usaha anyar, waduh sik melok pelatihan, diklat, seminar, saking kepingine apa yang dilakukan ini berhasil sukses. Lah rek urusan donya mawon kepingin sukses berhasil kudu ana ilmune. Napa malih sing kaitane kali akhirat ya kudu ana ilmune. Al Imam Syafi'i mengatakan man arada dunya fa alai bil ilm wa man arada al akhirah fa alai bil ilm. Urusan donya nek kepengin sukses kudu ana ilmune. Nglakoni napa mawon jenengan di dunia ini, profesi jenengan apa mawon kudu wonten ilmune, gak oleh ngawur. Apalagi wa man arada al akhirah, sing urusane akhirat niki kudu ana ilmune. Ngaji Pak. Sing durung tau ngaji. Ustadz, kiai, ulama, majelis taklim di sekitar jenengan manfaatkan. Gak ngerti takon. Wah mosok wis tuwek ini kait belajar salat, lancene durung tahu belajar. Nggih belajar, karena kaitannya salat dengan apa? Syarat sahnya salat wonten apa? Wonten suci badannya, pakaiannya, tempatnya dari najis, berarti kudu paham tentang najis ku apa ae. Mukhaffafa, mutawasito, mughalado, apa jenis najis iku mau ya apa carane mensucikan kudu ngerti. Karena rek boten ternyata pakaian kita, tempat kita atau badan kita najis, kita ndak tahu digawe salat gak sah, karena itu syarat sahnya salat. Suci dari hadas besar kecil, berarti kudu ngerti opo sih hadas besar, opo sih menyebabkan hadas kecil, ya opo cara mensucikan dan lain sebagainya, harus dipelajari, ngaji. Nah kita ini kadang-kadang bab ilmu, bab napa? Bab dunya dielmoni, seminar, maca buku, googling, searching, waduh golongane ngoten, browsing. Tapi bab ilmu agama, bab masalah ibadah kadang-kadang wis andon nglakoni nggih pun dielmoni nggih, ngaji nggih. Napa malih kita mengelmoni, enak orang yang mengelmoni salat niki di samping salatnya dadi mantap, tidak gampang ragu-ragu dalam salat, terus rek ningali tiyang niku gak gampang nyalano lah paling boten. Nggih, jane contoh Allahu Akbar. Lho niki angkat tangan kali sendakep niki sunnah Pak. Kula sik sering mirengaken wong gegeran perkara sunnah. Ono sing angkat tangan ngene dilokno, ono sing angkat tangan ngene dilokno, sing ngene dilokno, merasa sing paling bener. Wong niku sunnah kabeh, gak angkat tangan lho gak apa-apa. Bang ini wis gak napa sekel napa tangan-tangane dhewe. Sing penting gak nyamplak pinggire lak mari ta ngono.
Allahu Akbar plok lah niku baru masalah ngono. Oh masih ngene nggih angkat tangan lho niki raf'ul yadain niki angkat tangan niki nggih angkat tangan niki nggih angkat tangan mari ta sendakep niku meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri lho niki nggih mboten napa ngeten mboten napa niki tangan kanan di atas tangan kiri sampun badale kene mboten masalah ngoten lho tahiyat ono sing obah-obah baba pokoke gak jawil-jawil sampean lak mari ta wong diobahno ngene niku wonten syariate gak usah ngilokno jenengan sing gak obah kula nggih gak obah wis gak usah ngilokno ngoten mawon nggih karena niku perbedaan madhab niku wong top niku Imam Hanafi Imam Hambali Imam Maliki Imam Syafi'i dan jenengan ngilokno wong sing berbeda madhab dengan kita jenengan padha karo ngilokno imame dinteni besok dijak debat siapa kula kali jenengan nggih masalah kunut gak kunut Imam Hanafi gak kunut jadi jenengan nek ngilono gak kunut ngilono Imam Hanafi dinteni ambek Imam Hanafi ayo debat ambek aku duwe dalil apa kon Imam Syafi'i lho mboten nate nyalahken nggih bahkan Imam Syafi'i pernah berada di satu tempat yang di situ ada makamnya ulama madhab Hanafi beliau ndak kunut di situ kenapa menghormati ulama yang madhab Hanafi padahal sing dihormati ini wong sing sampun sedo lho sampai sak monten karena apa berilmu wong Imam Syafi'i sendiri nyelok napa ra'yi shawabun yahtamilul khata' wa ra'yu ghairi khata'un yahtamilus shawab pendapatku mungkin dikira salah mungkin dikira bener mungkin salah pendapatku sing dikira salah mungkin juga bener pendapat orang lain dikira salah mungkin juga bener wis gak ono sing ngeruh makanya ulama sebesar apapun ketika mengeluarkan pendapat mesti diakhiri dengan kalimat wallahu a'lam bishawab Gusti Allah tok sing ngerti sing paling bener ngoten dari ulama-ulama gitu nggih ulama-ulama besar kita niku lho gak rumangsa paling bener lagi pengikute waduh otote sak menten kok bisa salah gak sah jare sapa ngaji sak kitab wis nyalano wong akeh nah niki mulane sing biasane nyalano wong akeh ngajine sik sak kitab Pak iku durung duwe kitab liyane sik niku nggih karena apa wawasannya aku kurang lah niki pentinge ilmu kula ditakoni kono tapi gak kono itu gak jawab kula Pak Gus mana yang benar ini? Kunut apa tidak kunut? Saya ini bingung lah apa bingung wis pokoknya kon sholat subuh melok kunut monggo Imam Hanafi gak melok kunut melok kunut Imam Syafi'i gak melok kunut monggo Imam Hanafi wis mari sing bener podo bener sing gak bener Gus sing gak sholat nah ngoten mawon nggih utawa sing kunut tok terus mulai yo gak bener yo nggih bek menawa ana mlebu masjid mek kunut tok terus mulai lah niki pun enak rek dialmoni niku enak mulane ngaji terus yang nomor kali untuk menjadikan sholat kita bernilai baik lakukan dengan ikhlas lillahi ta'ala lho napa wonten sholat sing gak ikhlas lillahi ta'ala jelas wonten wong Qur'annya sudah memperingatkan kok fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun alladzina hum yuraun yuraun niku riya pamer salate pamer wong salat dhewe takbire ya enak Allahu Akbar ngono rek ngimami Allahu Akbar lapo ngono wis enak Allahu Akbar berhubung ngimami gayane diganti cek dilem ambek sing mburi lah akhire mari yuraun salat rek ngimami sing jenenge surat sing dawa-dawa diwaca nggih mari waladhdallin amin bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim sampai entek rakaat kedua idza waqatil waqiah sampai entek salam makmum ilang kabeh wis kesuwen imam kesusu dadak ana yasin barang kok sak tahlile bisa nih mari yasinan ngono lho niki tapi nek salat dhewe liyane diteter inna atau inakal kausar ambek kul wallahu ahad niki jenenge yuraun pun sing semerap riak napa mboten niku awake dhewe kula kalian gak oleh nduding wong ngoten lho nggih nek ana wong salat kok surate dawa riak iki durung tentu nggih salat gaya iki durung tentu nggih iki gak gawe nduding wong tapi gawe ngoreksi awake dhewe pun salat kita usahakan dengan ikhlas semua ibadah nggih niku intine kudu ikhlas innamal a'malu binniyat terus yang nomor 3 untuk menjadikan salat kita bernilai baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala mari kita hiasi salat kita dengan sunnah ojo gampang mengatakan alah sunnah kok sing penting lak sah alah iku lak sunnah lho terus alah iku sunnah lah terus sunnah sing lakoni sinten rek kula kalian gak doyan sunnah napa wong non muslim sing lakoni sunnah ya gak mungkin lah dan sunnah niki ibaratnya menjaga atau meningkatkan kualitas nilai sholat kita
Rek kula gambaraken sunnah niku nggih kaya aksesoris lah Pak sepeda motoran. Sepeda motor masih gak ono surate protolan nggih saged rek digawe riwa-riwi digawe kendaraan cuma protolan ambek sepeda motor sing surate lengkap terus aksesoris lengkap kira-kira payune cepet pundi Pak? Cepet sing lengkap sing protolan iki iso cocok colongan iki lho sing tak tukur grogi wisan ya. Terus larangan pundi kira-kira? Ya jelas larangan sing lengkap niku lah gambarannya nggih. Jadi ojo gampang meninggalkan salat apa sunah-sunah salat baik sunnah sebelum sholat, di dalam sholat, sebelum sholat disunahkan apa sebelum sholat? Disunahkan misalnya siwakan atau sikatan atau membersihkan gigi, gawe wangian, pakaian yang rapi. Lu niku termasuk sunnah-sunnah sholat sebelum. Tapi ada di dalam sholat, di dalam sholat koyok sunnah hayat abaat monggo dipelajari. Lah niki penting katone sepele, terutama ngapunten rek jenengan sholat di masjid musola berjamaah dengan orang banyak lah niki dijogo nggih rek saged pakaian ini aja ana tulisane ndek burine ngoten lho nggih niki di samping tidak sunnah yang kedua niki ganggu wong liya karena orang yang di belakang jenengan bisa dipastikan moco walaupun dalam hati nggih napa nggih lho nggih kula mawon sing jarine ustad niku lho nggih rek ana tulisan ning ngarep nggih kewaca are nggih napa maling jenengan nggih ketokane nggih padha mawon kali kula ya. Kula nate salat ning ajeng kula niku. Waduh wonge gawe klambi putih sajakaken apik, cuma rangkepane niku ana tulisane. Lak kena ketok apa tulisane kapal api. Waduh wis. Niki akhire kula salat niku koyo wiritan kapal api, Pak. Kae takbir Allahu Akbar engko delok kapal api. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Amin kapal api. Ku sami Allah nami tak kapal api ngoten iki. Rakaat pertama mari morong ate Allahu Akbar kapal api diwacani sore jelas lebih enak. Niki ganggu nggih ganggu niku termasuk kesunahan kita lho nggih sekelas Rasulullah pernah sholat di depan gambar niku mboten purun Rasulullah sholat di rumahnya salah seorang sahabat terus ono gambar lha niki ganggu iki padahal Rasulullah niku padahal Rasulullah ya niki apalagi kita sekelas kita. Nah, niki termasuk sunnah-sunnah sebelum di dalam sholat, sunnah setelah sholat. Nggih, rek saged mantun sholat niku disunahkan maca istighfar. Bahasa gamane ojo lamcing lah. Ngoten nggih, maca istighfar. Maca napa? Tasbih 33, tahmid 33, takbir 33, dijumlah 99 diganepi dengan kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tiang sing maos niki tirasi Rasulullah hufirat khotoyahu wa in kana misla dzabatil bahr. Orang yang membaca ini setelah selesai sholat berjamaah atau sholat fardu maka diampuni dosa-dosanya oleh Allah walaupun sebanyak buih di lautan. Masya saake untuk di lautan di sepuro dosane kali Gusti Allah. Mana Pak mantun salat dosane di sepuro koyo ngoten are. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nggih. Kecuali jenengan rumangsa gak duwe dosa nggih mboten masalah nggih. Lho Cak, mari salam kok mau lamcing gak duwe dosa aku ngono nggih mboten apa. Oh, nek rumangsa gak duwe dosa ngene. Masalah iki kene duwe dosa niki kesempatan mendapatkan maghfirahnya Allah dan banyak lagi sholat sunnah-sunnah dalam sholat, sunnah setelah sholat dan juga jangan lupa sholat sunnah. Jangan meremehkan sholat sunnah karena besok ketika sholat wajib kita dihisab gak sempurna Allah akan mempertanyakan sholat sunnah ndak dia. Sholat sunnah Gusti oh ya wis karena barokah sholat sunnah ini berarti dia menunjukkan bahwa dia ngakui bahwa sholat wajibnya tidak sempurna ya wis karena sholat sunnahnya ini kali Gusti Allah Rahman Rahimnya Allah dibiji sholat wajib kita baik dan sempurna lho niki lho Pak mulane sholat sunnah niki mboten usah mikir fadilah nggih pokoke ini sempat waktu dan nopo nggih pas kondisi tempat sholat sunnah betul usah mikir fadilane apa iki. Boleh mikir fadilane terus gak oleh fadilane bonus, Pak. Bukan yang utama. Yang utama itu bukan itu. Fadilah itu adalah bonus. Bonus oleh ya gak masalah, gak oleh ya wis. Kadang-kadang wonten tiyang sampean saya gak tahu salat duha sampean. Waduh gak aku. Apa jarine salat duha iso sugih lah gak sugih-sugih aku. Aku gak jodoh salat duha, salat jodoh gak jodoh meneh. Kok jodoh-jodohan ae salat. Tidak ada itu, pokoknya mampu sholat sunnah kita dilakoni saged-sagede dalam harapan ya Allah
salat wajib kula pasti mboten sempurna Gusti, bek menawa salat sunah-sunah kula niki dadosaken jenengan menilai biji salat wajib kula sae. Lho niki pentingnya salat sunnah. Nggih, terus sing terakhir Pak. Bu. Nggih kok seneng nggih ambek otok gregeten nggih ngono. Sampai ira niki kok coba. Nggih. Terakhir Ibu saestu terakhir nggih. Lah yang terakhir untuk menjadikan salat kita dinilai baik oleh Allah Subhanahu wa taala dan niki yang puncaknya niki. Khusyuk. Khusyuk. Nggih, khusyuk niki latihan Pak, masih kula nggih latihan. Kula nggih berjuang, kula nggih ikhtiar. Nggih, kadang kula salat sering glambyar. Nggih Pak, kula insyaallah jenengan luwih nemen bangane kula insyaallah nggih. Kita niki sik glambyar salat iki. Jadi kudu ikhtiar, usaha. Nggih, salah satu usaha dan ikhtiar salat ini supaya khusyuk, salatlah di tempatnya. Masjid, mushola, langgar ini tempatnya salat. Nggih. Karena niki suasananya di setting salat. Niki anjene tempat salat sehingga tiang rek salatan gini tempatnya itu lebih mudah. Iki mboten pasti tapi lebih mudah karena auranya, situasinya itu situasi salat memang niki, betul. Nggih kan sembarang nek ten gene panggonane kan luwih nikmat Pak nggih. Ayo jenengan dahar di meja makan kali di dhuwur genteng enak pundi Pak kira-kira. Meja makan karena gene nggih. Sare ten dhuwur kasur ambek di ngisor lowongan ya napa kira-kira Pak nggih. Ya enak di dhuwur kasur karena gaone rek ngisor lowongan ngene jumritan singit niki. Seji, tempat itu mempengaruhi Pak, suasana auranya niki mempengaruhi mangane war suasananya enak. Waduh mangane nikmat nggih kan? Nggih. Ya masuk madang mek sekedar tempe penyet tapi rek suasanane tempatnya tepak nggih nikmat nggih. Mangan di pinggir sawah, semili-semili asik nggih. Masih prasmanan di tengah embong. Waduh yo wedi balik-balik ono mikrolet liwat ae nggih. Niki artinya kan tempat ini mempengaruhi. Makanya untuk usaha kita sholat ini supaya khusyuk, usaha niki ikhtiar sholat di tempatnya, masjid, mushola, langgar. Minimal misalnya ten gene griya kei sajadah. Karena sajadah nok gambari masjid. Lho ini kan suasananya kan suasana sholat gambar masjid ini Pak nggih. Ndak mempengaruhi itu, bahkan menambah gitu. Bahkan bisa membawa aura sholat. Buktinya rek gambar masjid diganti gambar Mickey Mouse ngoten yo napa kira-kira Pak? Diganti gambar Mickey Mouse utawa singo edan ngoten nggih, terus digambari Hello Kitty misalnya. Yo kan gak enak. Allahu Akbar, waduh singo edan. Kan yo gak enak. Nggih situasi niki penting. Minimal misalnya gak di masjid sajadah. Nah, kadang-kadang jenengan kadang dalam yang ada tempat yang bisa digunakan untuk tempat sholat sae niku nggih. Minimal itu akan memberikan aura sendiri kalau itu ada tempat khusus sholat. Dan ini dalam rangka khusyuk nggih. Napa malih fadilah berjamaah. Kalau kita sholat berjamaah Pak nggih, fadilahnya salah satunya nih Pak nggih, nilai sholat kita itu nilai kolektif bukan nilai individu, karena kita sudah makmuman, saya bersama saudara-saudara saya sholat berjamaah mengikuti satu imam niki akhirnya nilainya kolektif. Nilai kolektif kok ingatan misalnya contoh Pak, contoh sholat waktu takbiratul ihram Allahu Akbar misalnya kewabeh gelambiar kabeh mek siji tok sing khusyuk dek pojok kono waktu takbiratul ihram, maka takbiratul ihramnya kali Gusti Allah dinilai khusyuk kabeh karena ana sing khusyuk siji. Niki kolektif. Kok takbiratul ihram marang ngono rokok sing wau khusyuk waktu takbiratul ihram gelambiar. Terus ana siji dek mriku iki sing khusyuk waktu rokok ya dinilai khusyuk kabeh. Waktu itidal dek kene mau gak khusyuk, dek kono sing khusyuk. Terus akhirnya saling mengisi ngoten lho Pak. Niku jenenge nilai kolektif. Niki lah salat kolektif, salat jamaah niku. Nah, mila salat berjamaah niki penting nggih. Jenengan ten dalem rek saged ojo salat dhewe, ngejak anake, ngejak bojone. Sampai kita di pondok biasa kadang-kadang kita belum salat atau nggih wonten tiyang dereng salat, koncone yo salat kabeh. Waduh aku durung salat rek. Iki apa gak ono sing sedekah ta? Sedekah ngrewangi jamaah. Ya wis, aku tak salat meneh. Jenenge salat iadah. Nggih, kita biasanya di pondok biyen ono istilah salat sedekah ngene. Salat dhewe, salat bareng ae. Cek ngancani koncone cek oleh jamaah.
Kadang boleh kita sholat sunnah, ya aku durung sholat sunnah wis, sing sholat sunnah ditutno ambek sing sholat wajib mboten napa, sholat sunnah 2 rakaat salam, sing wajib misale isya 4 rakaat, yo ngadeg nambah 2 rakaat, tapi kan oleh berjamaah. Jadi boleh sholat sunnah dieloki ambek sholat wajib itu boleh. Intine sholat itu boleh berbeda, bukan harus sama. Sholat isya jamaahnya kudu ambek wong sholat isya, mboten. Kadang-kadang ambil wong sholat maghrib boleh sholat isya. Misalnya tiang koyo kula kadang nopo bepergian, kula pas jamak takhir waktu sholat maghrib kula ditutno ambil wong sholat isya. Pak, saya jamaah ya. Oh ya, sama sholat apa? Saya maghrib. Oh, saya kira sholat isya. Ndak apa-apa, sama ikut saya. Aku kok salam 3 rakaat salam sama terus no siji lak mari dah ngono. Tapi aja diwale, aku melok sampean lah, sama 4 rakaat aku 3 rakaat. Sama durung salam aku salam dhisik gak oleh, wong makmum kok. Makmum ini harus ikut kan nggih. Jadi boleh tapi dibalik nggih. Yang lebih kecil itu di depan atau sama. Nah niku lah gambarannya Pak nggih. Hingga oke mugi-mugi kula kalenjenan kali peringatan mau Isra Mi'raj ngeten iki paling tidak kita menghargai salat, kita mensyukuri salat. Hati ini kok sampai gak seneng waktu salat. Hati ini jangan sampai mengeluh ketika kita mendengarkan adzan waktu ini sholat diceluk sholat ngeluh koyok wegah koyok males. Jangan Pak. Kalau ada males di hati kita ketika sholat, wegah di hati kita ketika sholat, ketahuilah di hati kita berarti ada munafik, ada kemunafikan. Bahaya nih kulit dijarno niku. Yang munafik nerokone nisore wong kafir Pak, fidarkil asfal sing paling nisor intipe neraka yang munafik. Bahaya loh Pak, jangan dibiarkan. Makanya kalau rotok wegah, rotok malas, langsung diseneni hatine. Hatimu, hati-hati. Kon kate lapo kok malas, Salat itu angel lah. Susah tak? Gak. Kon rezeki wis kon bodhok akeh. Salat seneni mboten apa, Pak. Nyeneni awake dhewe kasar mboten apa. Kon sing bodhok akeh rezekine Gusti Allah. Salat ngene tok kena sambat, Lho mboten apa, saya itu mboten apa niku jenenge jihadun nafs, peran melawan hawa nafsu. Ojo sampai enggak ada rasa wegah, males. Kita berusaha sholat ini menjadi koyok Rasulullah, kurroti an kain aini, jadi permata, jadi bebungah, hiburan. Walaupun boten sakit kita berusaha lah. Sakit jaluk nang Gusti Allah, Gusti sakderenge kula mati Gusti, sakderenge jenengan cabut nyawa kula Gusti, jenengan dadosaken sholat sebagai hiburan saya, sholat sebagai kecintaan kesenangan saya. Jenengan sholat sampai dengan hati yang bahagia. Tes nyambung Pak kali Gusti Allah. Kula nggih ikhtiar, kula nggih usaha mboten. Niku kula mboten nyritakaken awak kula, tapi nyritakaken sing standar, sing ideal. Tapi kula tasik dereng. Donga dinunga Pak nggih. Saestu kula tasik dereng nggih. Rek jenengan insyaallah tambah dereng tambahan nggih insyaallah. Padha lah wis bedu kula kali jenengan iki padha kelase nggih. Mila monggo donga dinunga, ikhtiar, usaha samantun niki. Ayo kita semangat melaksanakan sholat, kita senang melaksanakan sholat, kita sadar sholat ini adalah anugerahnya Allah, nikmatnya Allah, rahmatnya Allah. Makanya ketika kita merasakan nikmatnya Allah, kita berbahagia, kita senang, harus dengan senang dalam melaksanakan sholat. Dan mugi-mugi sakit memperbaiki kualitas sholat sampai kula kaljenengan mati dalam kondisi dinilai oleh Allah SWT, sholat kita diterima dan dinilai baik oleh Allah SWT. Amin Allahumma amin. Makaten ingkang sakit kalau sampai akan mugi-mugi bermanfaat. Kirang langkungipun nyun agunge pangapunten. Pangapunten Pak nggih. Bu pangapunten nggih. Nggih saestu kula niki mboten abang-abang lambe kula sepunten kathah nggih. Karena mungkin rada kesuwen gak koyo darus napa tahlilan biasane sampai jam 1:30 oleh Pak nggih. Ngapunten Bu nggih. Bu iso nggih berarti nggih salah jeneng kula Pak nggih. Jawabane nggih gak padha-padha tapi nggih. Nggih kapokan jeneng kula salah wis baba wis ini. Nggih, masuk kula balik-balik kesetrum niki Pak. Niki jedano nyetrum lho niki Pak. Balik-balik kesetrum balik kula niki lambe kula nggih. Nggih pun mugi-mugi wonten manfaatipun. Wallahu alam bisawab. Alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad.
Rabbana fir lana li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma sallimna sallim dinana sallim imanana wa sallim a'malana wa sallim qaryatina wa sallim dzurriyyatina wa sallim jama'atana wa sallim minal bala'i wa dzul akhirah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Fattah ya Alim ya Rabbal alamin. Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Rabbana wa hab lana min azwajina wa min dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun atas faedah hasanah. Semoga ilmu yang diberikan oleh Gus Mustafa bermanfaat bagi kita semua. Saya sebagai pembicara ada kekurangannya, mohon maaf yang sebenarnya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.